tang dun tang tang dro dro tang dun dun tang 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 dun tang dun raganya terus kelinteng linteng edan Bagong ora edan iki tenanan malah kerik ning ngarepe Setyaki lho aja kok ning ngarepe Kresna kuwi aku malah kerik kok wulu kelekku tak ler gilane ora ayo kowe manut karo aku ora lho ngapa aku kan manut ki ngapa rembug ning pasewakan kowe marep lunga saka Negara Ngamarta arep bali nyang Kadempel heeh edan ora basa basa gelut ora basa ya tetep jotosan wah Setyaki iki umpama ora diajani karo Bagong ora masalah kula ora ngajeni karo sampean ora apa-apa Ndra sengara kuwalat Hasan aku lagi nendangi ndase Semari wis panganan sehari-hari ae ana arek kuwalat ta mbok wingi-wingi aku lagi wong ora iso kuwalat e ayo muni awe hah aku ngerti sampean tekan kene iki mesti didhawuhi karo ratumu Prabu Ireng edan kae sesembahanku oh lho Prabu Kresna ora Kresna ki artine ireng ta ora sak geleme dhewe kae sesembahanku ngerti aku sesembahanmu anu kae sesembahanmu ora kok aku mesti kowe didhawuhi Setyaki Bagong cekelen mergo kan mengko nek ora wurungan nek bali ning Karang Kadempel mesti mau ngarep matur karo Kakang Semar. Perkara leh aku arep murungke Kakang Semar arep mbangun kayangan. Mula Bagong cekel nek perlu rangketen gedhe patenana, ya apa ora? Hah? Muni ae. Ana wis kayangan ae. Sapa sing ngendhake kamurkanku? Coba diliwetke. Ana dilewat karo sidana suwang. Angel yen ngono kowe wangkot, kowe wangkal. Ora manut karo Bendara. Lho, sapa sing tak maksud Bendara ki sapa? Aku ora bendaramu. Aku sesembahanmu. Wis wajibe kowe ngajeni lan kowe nyembah karo sesembahanmu. Kowe ngabekti karo bendaramu. Lho, mengko riyen. Kosek. Bendaraku, bendarane Bagong ki Pandhawa ora kok Sencaki. Wiwit biyen Bagong ngetutke Pandhawa ora kok ngetutke Sencaki. Ya wis, nek pancen arep tanding yuda karo Bagong. Mergo sampeyan didhawuhi karo Prabu Ireng. Didhawuhi karo Prabu Ireng aja ngasih Bagong ngomong Kuntul dikandhake Gagak, Gagak dikandhake Kuntul. Kuntule dikandhake Gagak. Akhire Semar nesu karo Prabu Kresna terus Prabu Kresna wedi nek Semar nesu. Heeh to, rajane meng ngono kuwi to. Nerungso ora tataran. Kowe ora manut, kowe ora gelem tak arangket, ora gelem tak grincung, ora gelem tak buntu tanganmu opo kelakon. Ketaman godha wesi kuning mati dening Sencaki. Weh, nek arep dijajal ayo wani ye kowe karo aku.
cilaka tenan iki. Nek ora mlayu tenan wis. Dadi papat ndasku. Wah, edan sencake ngantem kaya wong kelegan. Ngombe obat kuat pokoke mau. Ngantem sirah menungsa meng kaya nampek bal basket. Sirah menungsa nggo dribble. Ah, janes. Tenan wis. Sinuwun Kresna wis arep tegel tenan arepana kawan wis ilang rasa kamanungsane. Ratu Ndarawati sing jare kondang titis Sangjang Bathara Wisnu wis randir rasa welasase. Ya, Pak. Bapak Semar. Aku mulai, Pak. Aku arep ngomongke suwijining perkara sing mesti nek tak omongke gawe bapak nesu. Tenan iki. Tumus tenan ngepe iku mambengi. Ngepe dirubung penari sendok. Tenan wis. Rono diuyak. Apa jenenge? Sencake. Tekan kene iki kok. Apa iki hansip dong nglumpuk kabeh. Hansip dengkulmu melocot ora. Anggepmu apa? Ndarantasena niki. Iya. Kalau nggak datang mereka didhawuhi bapak gong. Waduh. Mas, aduh mas. Blas mboten disukani. Yakin modar iki anggere wis muni didhawuhi bapak gong. Cetha aku sampean mesti nggih, bapak sampean didhawuhi kalih Prabu Kresna to? Ora. Lho. Ning bapak sampean ndek inisiatif dhewe kon kerangket Bagong. Ya nek maune ngono, lah ngandel ora. Nek saiki ora. Ngopo kok mlayu-mlayu? Diuyak mendring. Mung sesuk nenek utang ki aja mendring ora. Ah pripun? Sing iso ngutangi gedhe ya terus ora nganggo jaminan. Jaminane nyawa ning kae. Sapa sing uyak karo kowe, Gong? Ndara Sencake. Aku diwelingi karo bapak. Pripun? Didhawuhi pripun? Didhawuhi karo bapak. Mergo bapak ngerti nek mak cilik Setyaki iki arep nguyak karo kowe, arep mulasara karo kowe. Nggih. Sebab kowe arep bali ning Karang Kadempel. Lah iki tak takokke karo kowe. Mergo aku didhawuhi karo bapak kon belani karo kowe. Nggih. Engko tinimbangane kowe wis tak belani kamangka ndelalah kowe lupur malah lancur-lancur Pandhawa sing dosa. Iya to, Kang? Iya, Dimas. Oh, to Kang Antarja? Iya. Pancen ngono. Lah, saiki aku tak takon sing luput kowe apa Siwa Ndarawati, Gong? Ngaten nek kula critake niki mengke mboten rampung sewengi niku. Merga kula nggih pun lali kula omong napa mawon teng Pasewakan Ngamartane ajeng ngerti kula omong napa mang nyetel YouTube. Streamingnya diundurke ngaten Bagong ngomong apa ngaten wau. Wah kowe iki ditakoni tenanan kok ora. Nggih, bakune niku kula niku ora trima merga Sinuwun Ndarawati niku ngelek-elek bapak. Merga Sinuwun Ndarawati niku wah pokoke natoni atine Bagong. Sing paling gawe ati tatu atine Bagong niku ngenten lho. Piye? Bagong. Mumpung Prabu Kresna isih ndirasa welasase karo Semar. Kon murungke le mbangun kayangan tinimbang mengko tak ruda paripusun mbang bapakmu tak pulasara. Ngoten niku napa sifat Malendra sing jare titis Sangjang Bathara Wisnu. Sampeyan niku nom-noman Pandhawa kudune langkung pana lho, Den. Sampeyan niku lancur-lancur Pandhawa kedahe langkung tumangkar pikire kok ora. Kakyatri sang kapirang urinangkul kinempet-kempet. Dosang retnaning bawana. Oh. Gong, anu pripun? Bareng tak pitung-pitung miturut aturmu kok. Aku melu lara ati. Nah, nggih to. Lara ati mergo Semar di ngoten nggih to? Ora. Lho, lha pripun? Lara ati ning atase Pak Dikresna ki tak percaya nek ratu sing resik lahir batin lha kok dadi omongane kaya ngono. Ah padha mawon niku. Terus niki pripun? Sejare sampean didhawuhi kon ngayomi Bagong. Wis kene nggo kene. Nggih. Tenguk kene engko nenek Setyaki tak temonane bareng-bareng. Ning kowe sithik sing omongan. Ngaten? Iya.
Engko nek sencake berguguk ngutawaton mboten dadan po Nalendra, ratu. Aku sing tanggung jawab. Estu napa? Iya. Nggih. Ngestoke dawuh. Kene rengok ngene nggih. Wah, jan iki kok malah matur nuwun nggih, Den. Iya. Tenan lho niki mbantu kula lho. Iya, aku ki ora ngapusi. Aku ki kapan to nek omong tau temen. Tau goroh ki kapan aku omong. Ameng mencel satri omongane kaya dagelan. Kula malang krek mboten apa-apa niku. Ora apa-apa. Ya mung sesuk neh iki mbok ya wulu keleke iki dilongi ora. Men iki kula sengaja kula jarak kok niki. Kula ler kok niki. Nglawer mbok ben. Kula ajeng nyetak rekor bulu kelek 3 meter. Gilane ora. Kae Setyaki tekan kene. Wah, tekano kene Setyaki remuk legane atiku. Ngapa kowe kaget? Lek guyu kok elegan banget ora. Menungso ora tatanan. Melayumu golek bola. Lho, golek bola pripun? Lho niki lagi ora coblosan lho. Anggepe kok golek bola, golek swara ora. Kula ora nyalon. Golek bola kowe njaluk dibelani karo lancur-lancur Pandhawa. Weh, lah jelaskan ten, jelaskan. Sik Gong, pripun? Yen nang perkara apa lah kok dadi mak cilik Setyaki tekan kene. Lho piye to ki jare arek ngayomi. Oke. Anu niki kula diuyak-uyak ndara Setyaki. Sebab apa kok diuyak mak cilik Setyaki? Anu perkara kula wani kalih Prabu Kresna. Ora tak takon kowe derajatmu ki apa? Derajat kula kere, Panakawan. Aku dadi wani karo Nalendra. Siwa Ndrawati kuwi Nalendra lho. Ya nek ngono bener ya mak cilik Setyaki kowe nguyak-uyak karo Bagong ora apa-apa tak sumanggake. Nah. Iki mung suwe ora Setyaki musuh Bagong ning Bagong musuh Antasena lho iki. Oke. Lah masa kula luput, Den? Kowe manut aku wae. Dirembuk sing apik. Nggih, kersane linggo kene. Karep ngapa iki si bungkek iki? Anggir Antasena, heeh Mas Cilik. Kala gateng mriki. Kaya mengisis wae kok. Ngisis apa ora entuk ora. Ora neka-neka lho sampean kok. Iki wigate ta. Wigati apa kowe cangkemmu ya celemongan kok. Awe pripun? Maje Setyaki. Inggih, nggih. Aku tak takon karo sampean dasare sampean apa kok nguyak-uyak Bagong? Bagong lepat. Lupute Bagong apa? Bagong lepat awit Bagong wantun nantang kalian Koko Prabu Kresna. Lho, ha Kresna nantang mergo kana sing ngelek-elek Semar dhisik kok. Nek Kresna ora ngelek-elek Semar sengara aku nantang bendaramu le, Cah Bagus. Alah ora. Oh. Sik, Bagong ngomong nek Pak De Kresna ngelek-elek Semar kuwi ya apa ora? Nuwun sewu, menawi perkawis menika kula mboten mangertosi. Nek sampean ora ngerti kok sampean belani, Nek sampean ora ngerti cetane sapa sing kleru, ora ngerti cetane sapa sing luput kok sampean panggah wae kok mbelani bangun miturut karo Pak De Kresna. Ya nek sing luput ki Bagong. Nek umpama sing luput Pak De Kresna, sapa sing kapitunan? Bagong wis kelakon tok ajar, malah kepara Bagong wis mati, wis entek 1000-ne ya Gong. Rak. Kok saya atos to omongane sampean. Hayo ming tak umpamake kok ya ora. Nggih. Nggih. Umpama Bagong mati wis entek 1000-ne ndelalah sing luput Pak De Kresna, sapa sing kapitunan? Muni awe. Hah? Dikotbahi karo Profesor Antasena kok. Sep kelakep. Ndekna kok le ngantem Bagong dial.
Kaya kontrol gondol liwak. Ora mesake karo Bagong. Bagong wis nganti kani kaya ngene iki lara-lara ya, Gong. Nggih. Ora mung sirahku la sing lara, atiku la ya lara. Nganti bathuke biru-biru. Penting mboten gusine sing biru. Kok ndak nek gusine biru kok ndak dadi rindu-rindu wong bagus gusine biru. Saya wengi kok saya atos sampean. Aku nek saya wengi saya nglentreh dipaidu. Oh nggih. Ya bener kaya saya wengi saya atos kaya. Dereng kok esuk apa? Sampean petungen nek. Nek kira-kira sing luput Pak De Kresna utawa nek nuwun sewu nek sing luput Bagong ora apa-apa tok kula sora mergo cendheke nandang luput. Ning Bagong ki bener. Bagong ki benere apa? Mbelani karo wong tuane. Bagong minangka jejeri anak ora trima nek wong tuane kok dias. Wong tuane kok dina karo wong liya. Kuwi wis bener dadi patrawe Bagong. Nek nganti sing luput ki Pak De Kresna mongko Bagong mati. Sing cilaka wong sepirang-pirang. Sing gelo wong akeh. Wong sak negara Ngamarta mergo Bagong ki kelangenane wong sak negara Ngamarta ya, Gong. Nggih. Tanggal 17 go ning KR ya, Gong. Nggih. Penting lakone ora Semar bangun kayangan lho, gah lho aku. Iki mau Mas Topik mau. Nek ora lakon baku gah aku. Iya ya wah anggap wae ya iya. Pikiran perkara sing kaya ngono kuwi Mas Cilik. Ngapa kowe? Hah? Bareng kon mikir, kowe kon mikir ora kon ngelus dada. Ha pikiranmu ki ning dada apa piye? Pikiranmu ki ning kene lho, ning nggon tungkak. Hah? Mikira. Kudune kowe dikon mikir ki ngangkat sikil ngene. Oh, otake dienggo, pikirane dienggo ora. Iki ngapa to ki kok cengkre saiki? Kowe tak bilani ya aja terus gleleng, Gong. Lah kersane pripun? Lah kula bener kok. Ya bener ngono ya ngono ning aja ngono. Kersane nek wis dibelani iki pila-boro matur nuwun ora malah kok sombong kaya ngono kuwi. Kowe pun. Ngapa kowe? Wis jan wis ora. Ngapa kok nglumpuk Mak Cilik? Nyun pangapunten, Nggih. Sedilepatipun kempaman Garba Ruci. Diageng Pangaksami. Ngapa? Garba Ruci. Oh, ndekna mau pas urung didunungke karo Ndara Antasena kaya yak-yak. Bagong ora manut karo satriya Garba Ruci. Kelakon tak cempalani, kelakon tak ajar, kelakon tak kunjara. Apa? Ha saiki kok meng telik. Dene ora sumbut karo le ngendel-ndelke kesatriyan Garba Ruci. Garba Ruci ki entheke bojomu, kowe meng urip melu marang tuwae kok bangga banget kowe. Hah? Urip melu marang tuwa. Tak ndel-ndelke. Jaluk ngapura tenan aku Bagong. Wah. Jane aku ya melu marang tuwa. Gandeng apa-apa aku melu marang tuwa. Aku njaluk ngapura Bagong. Tak balene titenono kowe. Tak pothol gulumu. Nggih, Dendra Gatotkaca. Ora. Lho. Jare ngayomi kula. Iya, tak pothol gulune. Nggih, gulune sing caki. Gulumu. Waduh. Sembur mlanyong nggih, Den. Iya. Gulune sing caki. Ora. Lho napa? Wetengmu sing tak sembur. Waduh, tenah kula busung lapar. Nek sampean wis ketanduk lelakon kaya ngene sampean lagi iso mikir. Sampean lagi iso nglenggono. Wes saiki pilihan. Tak nehi petungan. Kira-kira sampean arep tetep mbelani Pak De Kresna apa arah malah arep sak biyantu karo gegayane kakekne Nayantaka ya kakek Semar le arep bangun kayangan. Petungan pikiran kanthi nalarmu sing penting Mak Cilik. Nuwun sewu. Sareng kula manah-manah nggih. Gegayanipun Kakang Semar menika luhur. Ning emanipun gandeng Koko Prabu menika nedeng kalimputan pepeteng manahipun.
Kula kinten boten saged nglijah perkawis ingkang leres lan perkawis ingkang boten leres. Ngandel ora kowe wis kowe menengo wae kowe kono. Sapik dekek ngeblek wae ora. Wah, lha pripun to? Lah kula niki lakone. Ngeral nggo ngecas Anggepe kok kula kon meneng ora. Sampeyan lahir batin bilane gegayuhane kakekne Semar. Nggih, kula lahiran Batos. Wonten pacobanipun menapa kemawon kula sagah biyantu. Tenan? Iya, Bagong. Nah, ngono. Dadi satra ki dienggo uteke. Ora mung waton, ora manut karo sencake kendharat tangane sencake mlintir brengasa obah kabeh nyuwana ngentut. Anggepe sing iso ndut-ndut ki mung sampeyan ngono apa piye? Iya, aku njuk ngapura. Nggih. Nek jan kerombong melu mriki, teng mriki arep mbelani karo arep bantu Semar manglenggang mriki. Iya, Bagong ya nggih, anggepe ora. Bermara remangus wumya ngambrengeng kadhe karenane ngaswase yaning marga amalaku Gong non kowe kira krasa apa piye pripun ayahene kok krasa Aya mengkut aja. Dikira wong ora sehat ya ini kok. Engko mah dikon dicak arep diterke sontek engko nek yahne krasa. Ora celemungan kowe. Celemungan pripun to? Kowe ora ana rasa merinding-merinding ngono apa piye? Nggih nek merinding nggih. Aning sebabe napa kok merinding kok? Ora enten demit kok mriku padang banget kok langite. Mengowo. Pripun? Mengowo. Iso mengo to kowe. Wo, atos sampeyan. Yakin wis Antasena saya mengi saya atos. Nganti jengkel aku isa kaya anggepe babi ora iso mengo. Sing ora iso mengo ki ora mung babi menungso ki ya akeh sing ora iso mengo. Kaya ta. Wis ora usah dirembug. Nggih. Kowe lah. Niki kok dadi lho sinten sing ajeng ewoh Den? Ewoh apa? Iki ora bola pecah RT ta niki ngawur wae. Kaya pusaka kok bola pecah RT ora. Jare kowe arep njilih pusaka kuwi. Nggih, napa niki? Niki pusaka napa? Lho kok pangling to, Gong? Pusaka sing ngayomi kowe kok. Oh, cetha. Tumbak Kara Welang. Kuwi sing ngadeg kuwi payung Tunggul Naga. Sing ngadeg niku? Iya. Berarti ngadeg niku payung. Iya. Lah sing kaya amplop niku? Ha kuwi pustaka Jamu Semyang Jimat Kalimasada Wetan. Lho, niki sinten sing beto mriki? Ora kok nggawa rene. Pusaka kuwi iso niteni ndi sing jujur karo sing ora jujur mergo ngene, Gong. Tak jarwani. Nggih, jarwani napa Jarwanto? Tak jarwani, tak omongi. Nggih. Pusaka-pusaka kuwi kudu dumadi saka Nalendra Digdaya. Mula ya ora mokal. Nek iso niteni endi sing jujur karo endi sing ora jujur. Pusaka iki ngetut kowe mergo pancen sepisan kowe wonge jujur ping pindhone gegayuhane bapakmu ya gegayuhane kakekne Semar kuwi luhur tenan, Gong. Lahir batin kinarya ngupadi kamuktene wong sak praja negara Ngamarta. Estu napa? Iya. Wah, bejo tenan kowe, Mar. Jan wis alhamdulillah. Iya. Nek ngaten iki arep kasembatan gegayuhane bapak Den. Ora mung arep kasembatan ning tak kira pancen tak pesthekake gegayuhane bapakmu kasembatan. Nggih. Dasare napa sampeyan iso ngendika ngoten? Bapak mau mungkur dawuh karo anak-anak Pandhawa. Nggih. Bareng karo para Pandhawa.
tumuju ning Karang Kadempel. Weh lah. Lah malah pon dhisiki. Iya. Wah, lah nang ngaten kula ketinggalan iki. Wis gek kuwi pusaka gawanan. Nggih. Digawa. Nggih. Mbok sampean ngewangi niki telu abot kabeh. Wis gage digawa. Nggih. Diaturke bapakmu. Siap. Omong apa enake nek pusaka iki mau ngetutke kowe. Siap Den, siap. Ngetutke arep nagih utang to niki. Ora. Bapakmu gegayuhane apik kok ora nggih. Gojaki tangan tengen. Oh, tengen niku niki to. Kuwi kiwa. Niki tengen. Heeh. Duh, piye iki? Ora dipondhong tangan loro madu kecer dhewe-dhewe iki. Pun. Ah wis. Ayo. Bareng-bareng sowan Karang Kadempel. Mak Cilik Setyaki kula nuwun dawuh nggih. Nek pancen saguh lair lan batin sak biyantu gayuhane Kakek Semar ana bot repote apa wit tandang bareng-bareng. Nggih, ngestaken dawuh. Monggo kula dherekaken bidal Karang Kadempel. Ayo, Gong. Yo. Koden. Ayo.